Iki parapane akeh banget ana nangka blonyo, bagor brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Andayani dalam kurung nangka blonyo. Kok nangka blonyo. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek, ora tau blas. Nangka blonyo, bagor brand, iya. Nek kula nangka blonyo terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyo sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing do omong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyo. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen, wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek aku Nek kowe facial dicatet apa?